Sugeng siang, bocah-bocah. Sampeyan kelas siswa paling apik ing angkatan punika. Wiwit dina iki, sampeyan sedaya bakalan dadi bagian kelas unggulan 11A. Sampeyan dipilih mboten namung jalaran nilai, nanging ugi potensi sing ana ning diri sampeyan sedaya. Ibu lan Bapak Guru pitados. Sampeyan saged dados tuladha tumerap ing siswa lintune. Ibu absen rumiyin nggih. Kula, Bu. Kula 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 Bu. Dina kapisan tansah kados wiwitan impen. Nanging ing kelas punika, impen lang kompetisi lair ing wektu ingkang sami. Sugeng rawuh ing labirin angka. Sugeng enjing, bocah-bocah. Sampeyan kelas siswa sing paling apik ing angkatan punika. Ora gampang lho, Le, Nduk, iso lungguh ning kelas iki. Wiwit dina iki, sampeyan resmi dadi kanca sak kelas ing kelas unggulan 11A. Kelas sing bakal dadi kaca benggonane sekolah iki. Ibu yakin sampeyan duwe potensi ingkang luar biasa. Ibu nyuwun sampeyan rukun lan jaga kabeh nggih. Saged? Saged. Nanging, Le, Nduk, program akselerasi prestasi kuwi duwe standar sing dhuwur banget. Saben semester bakalan ana evaluasi. Lan bakal ana siji siswa sing bakal metu saka kelas iki adhedhasar hasil akademik lan observasi sikap. Tegese salah setunggal saking kita sedaya kedah medal senajan nilainya sae. Iya, Nduk, sing peringkate paling ngisor ing sistem evaluasi bakal metu saka kelas iki, dipindah ning kelas reguler. Iki carane njaga kualitas kelas unggulan iki. Dados wiwit dinten menika kita mboten namung sinau bareng nanging kita saingan. Bantu ora dilarang, Nduk. Tapi eling, nilai tetep individu. Sampeyan sing bakal nanggung nasibe sampeyan dhewe. Lucu ya, jene kelas unggulan, tapi menurutku kelas rival. Hah? Maksudnya kelas rival? Iki yakin mau soal nilai? Sakjane to, Prat. Aku ki gak masalah karo sistem kelas dhewe sing ketat. Nanging yo kriteriane iku kudu jelas. San, ate iso mlebu kelas unggulan plotis tenan iki. Ya. Sakjane aku dhewe ora nyangka lho iki. Tapi aku yo kesel mung dianggap kuat iki gara-gara aku ki atlet. Ngene ae San. Nyapa kok awakmu ora njajal sinau wae dilibutine ning kanca-kancane asli sing liyane. Lah awakmu kuwi asline yo pinter akademik, ora mung pinter olahraga. Memangnya aku iso kuwi. Aja pesimis dhisik San, aku yakin lah awakmu kuwi asline iso. Ya wis lah, engko tak jajal sinau sing giat. Muga-muga ae mikirnya aku iso mbukine aku ki yo pinter akademik. Yo kuwi lho San, aku percaya lah awakmu kuwi iso. Miturut Kohan, sistem iki ana parameter sing didelokno. Piye menurutmu? Sakjane, aku iku sependapat karo awakmu. Tapi nilaiku ning kene iku pas-pasan. Bagiku Yohan, data kuwi ora tau netral. Yen sistem iki nggawe awak dhewe wedi lan curiga marang kanca dhewe, isih pantes disebut unggulan. Loh, Nduk, sampeyan belum mulai? Dereng Pak, kula tasik ngentosi tiyang sepuh kula. Oh, sampeyan wis ngerti to kahanane wong tuane sampeyan? Sampeyan ora pengen nguji wani to? Boten Pak. Aku mek butuh pitulungan setitik. Amati kondisi kelas. Laporke yen ana sing gak stabil.
Tapi kula wedi, Pak. Iku bakale mboten ngrugiaken sinten-sinten nggih. Ya, gumantung piye lek kancamu padha tumindak. Wiwit dina iki, sampean mung kudu murid pinter. Sampean sedaya niku tim. Ibu ngarepake sampean mboten malih bab punika. Dina kapisan tansah krasa kaya wiwitan impen. Ora ana sing sadar, impen uga bisa dadi kompetisi. Sampean total dados 3 kelompok. Nilai individu tetep ono, nanging tim pengaruh. Cah, iki aku wis gawe susunane ya. Iki wis tak bagi kabeh. Iki gale entuk bagian analisis data. Engko golek ana data-data sing paling trep. Terus barno Hasan bagian golek visual ya. Kok visualnya sesuainya kambek datane gale. Barno Salwangko bagian ngetik sing rapi ae. Kok susunane tak ewangi. Saya Taufir, aku duwe ide simulasi visual sing luwih interaktif. Lek mung gambar biasa, aku presentasinya iki kurang jelas. Hasan, saiki ade butuh nilai sing aman, dudu drama visual. Kan ya luwih becik nggawe data statistik sing wis tak gawe iki. Wis ta nggak usah kakean eksperimen. Saf, kowe terlalu kaku. Omongane Hasan kuwi bener. Inovasi kuwi penting. Kowe wedi yen Hasan malah gawe kowe katon ora dominan. Aku ora wedi. Aku emang ora pengen kalah nek kelas iki amarga kesalahan teknis sing ora perlu kuwi. Wes to, Cah, aja tukaran. Yen kelompok iki gagal, nilaiku sing paling dhuwur resikone. Aku mau lho Cah metu teko kelas iki. Sing gawe awak dhewe tiba kuwi duduk salah, Sal. Nanging rasa wedi sing gawe awak dhewe ora percaya siji lan sijine. Topik awak dhewe yaiku teknologi pendidikan masa depan. Iki visioner lan mesti disenengi Pak Irdan. Ga, awakmu sing garap teknisnya ya. Ki aku kurang setuju. Teknologi pancene apik. Nanging akses pendidikan ing daerah terpencil saiki lho darurat. Nyapa ora ngangkat sisi kemanusiaan wae. Mut, sisi kemanusiaan iku abstrak. Sistem evaluasine Pak Hibdan iku luwih seneng solusi inovatif tinimbang narasi emosional. Datane nuduhake yen efisiensine luwih dhuwur nilaine. Nanging Toris, proyek sing dikongkon Pak Hibdan iki luwih condong nek proyek sosial. Lek misal gak enek sisi empatine, kira-kira apa bedane karo brosur dodolane wong ngono kae? Berarti aku milih sing paling apik timbangane sing paling migunani. Kamu wedi iki dadi nomor 2. Aku ora tau diijini dadi nomor 2 dening wong tuaku. Kanggo aku, dadi nomor 2 iku tegese gagal total. Nilaiku paling rendah pas semester dengi. Yen proyek iki ora maksimal, mesti semester ngarep aku bakal ditolake. Santai, Han. Aku aslinya bingung kok nyapa iso aku iso mlebu kelas kini. Paling sistemnya lagi error pas milih aku. Aja ngremehake awak dhewe. Nilai kuwi untuk angkamu ning kertas. Kin piye nek solusi apa ora kanggo nilai dhewe? Sajane aku duwe ide sih dinggo iki. Piye lek dhewe ngangkat tema kesehatan mental pelajar ning kelas kompetitif. Ironis ya, kelas yang paling bikin stres malah ngomongin soal mental health. Tapi menurutku kuwi jujur banget, Han. Luwih apik timbang sok-sokan dadi pinter tapi atine elek. Iya, kepercayaan nih bareng larang ning kene.
Hasilnya wis ketok. Selamat yo, Le, Rizky, nomor 1. Nggih, Pak. Henaki sinau sing tenanan, yo. Nanging eling yo, Le, Nduk. Iki dudu eliminasi. Iki peringatan. Leh, kamu yakin iki adil? Adil gue durung sih kerasa aman. Yen semester ngarep aku tetep bakal sing dadi paling keri piye? Awakmu kok ketoke ora seneng, Fir? Padahal kan awakmu nomor loro. Wah, nomor loro kuwi tegese iso mudhun kapan wae lho. Awakmu sewedi kuwi ya, Fir, kelangan posisi. Ya, kamu seneng ora dadi nomor 1? Mestine ya seneng Mut. Iki dadi bukti yen sisteme mlaku. Apa malah bukti sistem iki nggawe awak dhewe meneng-meneng lan ngarepne kancane gagal. Bobot bijine ganti maneh. Ana sing ngerti kenapa Rehan ora mlebu? Persaingan kuwi ora selawase diwiwiti saka rasa sengit. Kadang kala dheweke tuwa saka rasa wedi cilik sing dijarke wae. Aku nemokne file iki ing server sekolah. Jenenge iku evaluasi dinamika internal 11A. Isine duduk nilai tugas nanging catetan perilaku awake dhewe saben dina. Hah, catatan perilaku maksudmu apa? Maksudnya iku subjek S panik nalika rankinge mudhun. Subjek R iku kakean dominasi. Subjek RA resiko eliminasine paling dhuwur. Lan deloken iki ana inisial pelapor ing saben catetan. Iku huruf K. Oke, sapa sing ning kene jenenge K? Kadang pengkhianatan ora teka saka njaba. Dheweke lungguhin kursi sing padha ngerjakake ulangan sing padha. Loh, aja langsung ndelok aku kabeh. Tapi jenengmu inisial K lho, Kin. Tapi iso ae kuwi mek kebetulan. Tapi wakmu kerep metu kelas peri dhewe lho, Kin. Loh, Din, kamu apa ngerti sesuatu? Aku tahu ndelok Kina mlebu ruang kepala sekolah dhewean. Kuwi aku ki mau diajak omong karo Pak Hirdan. Ngomong apa karo Pak Idan? Ngomongne soal kalian kabeh. Lan sajroné siji ukara kepercayaan ambruk. Loh, dadi iki kabeh awakmu Kin sing laporne. Tapi aku ora ngerti lek bakal dadi separah iki. Awakmu kabeh iki ngerti ra to lek ade meh kelangan Rehan? Walah, dadi iki alasane. Aku ora tau njaluk awakmu dieliminasi, Han. Nanging awakmu ngirim data perilaku nek adone Pak Irdan lho. Kina, awakmu ki gawe awak dhewe saling curiga. Wis to, Cah. Mandeko sik. Kak dhewe iki oleh jane nesu ora terima karo apa sing dilakoni Kina. Tapi njajal, rungokne sik penjelasane dhek. Bapakku ki kerja ning sekolah iki. Bendino aku krungu wong tua murid dhewe iki ngomongne soal rankinge dhewe. Lek rankingku medhon, bapakku ki dianggap gagal. Pak Hirdan ning ngomong ning aku. Lek aku bantu observasi, dipastekne aku ki aman. Wedi kadang gawe wong ngapusi kudu amarga sengit, nanging amarga kepengin selamat. Loh, Kin, dadi kamu milih aman awakmu dhewe. Tega ya kowe ngejarne awak dhewe kabeh hancur. Aku ora ngerti, Fir. Tak kira kuwi iki mek data biasa. Aku ora roh lek rankinge dhewe iki dimanipulasi. Laporanmu kuwi digawe ndelok sapa sing paling tertekan. Aku guyon terus sih supaya ora ketok wedi, tapi bae apa sing nggare awak dhewe wedi malah mau kirim langsung ning Pak Hirdan. Lah awakmu sadar apa ora? Yen awakmu kuwi uga korban.
Sistem gak ada mikir yen sakjane ade kuwi dhewean. Padahal asline kabeh ya padha wedi. Pitakone duduk sapa sing salah. Nanging awake dhewe arep tetep dadi pion utawa mandek saiki. Yen awak dhewe saiki saling jatuhne, sistemnya akhirnya semenang cah. Aku curiga saka awal, tapi aku wedi ape ngomong iku isae salah. Aku meh setuju narik bakalan dieliminasi. Soale aku ki wedi lek posisiku mudhun. Ngerti yo Kin, aku lho nganti pengen ono sing luwih elek teko aku, ben aku ki aman. Wes, yen awakmu kabeh benci karo aku, ora apa-apa, aku nrimo. Nanging aku ora gelem dadi bagian saka iki maneh. Aku bakalan mandek. Adewe nggunakake data iki kanggo ngomong karo Pak Hirdan. Ora minangka ranking 1 nganti 12, tapi minangka sekelas. Kanggo kaping pisanan, kelas unggulan kuwi ora katon kaya daftar angka, nanging kaya manungsa lan sistem wiwit goyah. Lho, iki wis ora nyapu kok padha mrene iki. Yo kene. Piye? Linggo yo linggo. Piye? Kula lan kanca-kanca nemokake sawijining bab, Pak. Kuwi kabeh bagian saka evaluasi le. Evaluasi mboten damel kita pecah belah, Pak. Panjenengan ngunggahaken bobot stabilitas emosi sawise laporan mlebu. Kula gadah catatan bebanipun, Pak. Lan awakmu, Nduk, mandek ing tengah dalan. Kula sanes piranti, Pak. Pak, niki sampun cekap. Le, Nduk, donya iki ora adil. Aku mung nyepakne mentalmu tok. Menawi kedah nyeblokake kanca supados siap mental, niku sanes persiapan, Pak. Niku manipulasi. Awak dhewe mboten badhe nglajengaken program niki, Pak. Menawi sistemipun kados ngeten. Kadang kamenangan kuwi kudu babakan ranking 1, nanging babakan wani ngadeg jejeg bebarengan. Sampeyan kabeh ngirane kuwi mung babagan sekolah. Sik Lendo. Iki surat saka Kepala Dinas Pendidikan. Isine surat perintah implementasi program nasional. Model kompetisi adaptif remaja. Uji coba nopo, Pak? Resiliensi, kepemimpinan, kekompakan, lan ketahanan ing sistem kompetisi ekstrem. Tegese ade mau eksperimen, Pak. Pak, napa mboten saged dipertimbangkan malih? Halo? Program stabil, Pak. Aman. Ngeten, Pak. Sekolah kula mengundurkan diri dari program tersebut. Matur suwun. Menang ora mesti babakan dadi nomor 1. Kadang menang iku nalika kita wani ngomong ora marang sistem sing ngrusak kamanungsaan. Sekolah las dadi iki baru jenenge kelas unggulan. Lan ora ana maneh sing bakal metu saka kelas iki.